Sepil panggon bolang, Mas. Yo tak sepilo, Bro. Tak sepilno panggone bolang. Aku iki mumpung lomo apikan iki lho. Tak sepilno yo. Iki. Hasilnya ndi, Mas? Hasilnya iki bolo. Iki wong tuane ndek biyen iki cah cilik-cilik iki mesti dikeram masih top lady, Bro. Ndase wireng-ireng apa neh iki? Apa neh iki sing ndelik iki? Ndi Mang? Ndi rupanem? Nah, nganggo sampo top lady iki jelas bolo. Tidak diragukan lagi iki yo. Wis jelas iki A1 iki wireng iki lho, wireng dhewe. Iki panggone bolang bolo. Ayo nek welok kene, lombok alas ini.